Lho, menyesatkan lho. Ngendikane niku wau cakepane Kang olahraga. Oh, salah. Lah iya to. Nggih. Kang olah sanggama. Budaya. Budaya. Ora ngerti. Sing jenenge wong nabuh gamelane padha karo sanggama, saling mengisi. Yen kancane kleru ditutupi. Lah ngono kuwi. Ngono masamu. Ora mungkin kok kancane salah nek kapok kowe, ora mungkin tutupi langsung. Ora ya. Pamane sing nembang ndelalah kenggaluren, irama kendang ya mesti dikendhoni ben iso engko gandeng meneh. Lah. Mbak Mira suarane mirip kaya Mbak Wiwit Widayati. Ayo. Tenan, Mbak. Ayo. Jana. Nggih. Kang olah budaya sawan aneng kutha Huk, oper Mbak Wanda Amara. Gawe apa? Disingkat Wanda Amarai WA. Ya. WA itu tegese Wanda Arim Glumer. Wes, ora wong aku. Ayo. Nggih, Mbak Wanda, ayo. Suarane halus, atine ya halus, ya. Selendang. Hai. Kuning. Saking pundi, Mbak? Kang saking Oh, Mbak Mira, ya. Swara kurang permono. Swara kurang permono. Ning wasesa ngungro. Ngungkrung sinten Mbak Mira? Nggih bendarane. Oh iya. Lah pripun? Kaya anggerene sinden anyar iki kena bahan ya iki. Nggih. Apik bendarane, mbiyen enek ngungkrung sinten Mbak? Kirangan. Ngungkrum Arim Glumer. Nggih ngoten niku Mbak, napa? Dadi kula nggawe pertanyaan jawabane ngangge tembang jenengan ngoten. Walah. Nggih selanjutnya ngoten niku. Berarti jawaban kula niku wau leres. Nggih. Mboten lepak. Mboten leres ngoten niku leres. Ning le mangsuli ngangge tembange ngangge bawa wau. Oh alah. Nggih, ngoten nggih. Hai baleni. Ngungkrum teng sinten Mbak Mira? Ngungkrung marang bendara. Dyah Sulistya pijer pripun? Dyah Sulistya pijer ngincangake alis. Ya awakmu ndak. Terus Trisno Sasideman pripun ndak? Ayo.
Ayo. Terus tresno sesideman luweh becik patenono timbang pemisahan tiang selestio wangi samudana curhat karo aku kok. Ayo. Mambengi, heeh. Aku ngendang males, Pak. Kanca-kanca ra manut karo aku sampeyan. Lah pancen suasanane kaya ngono, aku bingung kok. Bingung aku ayo. Ayo, nggih. Mangga. Urip ana kota gedhe kowe tak tukokke Laras wonten YouTube panjenengan. Pak Sianto dalam kasusinan. Bapak-bapak Satpam isi Surakarta. Bisa
Mirai panjen piyayine ya berekspresi. Ayo. Wanda ya tanpa ekspresi ya wong. Wes musuh model wong wedok ngene wong lanang iso kewirangan. Ayo. Wanda cantik sekali, dhek meneng ae. Isin dhewe. Ayo. Matur nuwun karo panitia sedaya kemawon ing Gandasuli. Wah luar biasa anggenipun paring pakurmatan dumateng kula sak kanca saya-saya dipun dukung sound system ingkang elokipun kados mekaten. Luar biasa menika sonipun. Dan bergas temenanan. Mbah ya wis mare kerasan le nyambut gawe. Mergo pancen pati uripe 60% pertunjukan wayange ditentukan dari sound system. Ha iya bener pancen kaya mengkono. Mula kuwi penting kaya ngono baku. Heeh bener. Elok jos temenanan. Mambengi aku ndodok kotak iso kaget dhewe. Iso double dok. Ayo. Ya kaya ngene-ngene nggih nglatih kepekaan. Lah ngono kuwi. Mula kuwi ujian nggih kanca-kanca jebul lulus tenan. Dadi ora mung gur godhog tok nabuh ning angon rasa karo adu kecerdasan. Mula nek kala mangsa wingi kowe kan ngungkut matine Sumantri sampak sesek mongko tlutur. Arepe limbuhan kowe muni Kusumawijaya ora krungu sing nabuh kuwi. Kowe wis saka Mas Danang apa kae? Jangan teh. Tekan gini gapuk apa ya sangono? Tekan gini Mas Deni ya. Ayo. Kalau penting son cetha kaya ngene penting baku. Ya, jos. Mbak Trihastuti. Sik, ayo Mbak Tuti. Nek ra elaelono ora. Ayo. Iki Mbak Tuti engko elaelo terus winong iki terus iki weke sapa? Wah. Kandrung lha yo kandrung iki weke sapa? Tuti berdiri Tik. Wah, artis kita. Tadi malam dia itu enggak begitu semangat ayah. Semangat Pak Yoyo. Ayo. Mbak Trihastuti Retnowati saking Ngawi. Monggo Cak dipun aturaken elaelo niki cara lawas ndudhahi mutiara kependhem. Ayo, nggih. Yuk, diaturake. Cacos. Biyen
Dewi Citrawati. Ngosek. Ora halus kaya. Ya nang gitu tutupan nang. Nah, awakmu gitu tutupan iki wae lah ora. Iya ilen jemenake kaya ngono dan. Kalau tutupan di spotting nggak Pak? Hah? Kalau tutupan di spotting nggak? Rasah ya. Ya udah. Ya udahlah ya. Aduh dengkulnya. Apa ora jelas aku ki mau ngomong kamu. Dengkulnya. Dengkul. Dengkule ngopo? Dengkulnya keju Pak. Oh. Iya. Kan kalau duduk buat tumpuan kan Pak. Jadi dia kayak sakit. Iya. Dengkule kulino ditetesi lilin ya ngono kuwi. Kok lilin Pak? Hah? Kok lilin? Loh, sampeyan ora ngerti to? Apa? Ketika awake dhewe ki awake keju, perlu hal yang hangat. Lah, lilin kuwi kak tetes nek cedhis, kuwi engko woh luar biasa. Oh. Percaya ya syukur, ora percaya ya malah apik. Ayo. Gandrung karyane Pak Anjarani, ayo. Pokoke ngen gara-gara ndudahi mutiara kepenuh. Mau Putri Solo, aku pas layat ning daleme Pak Anom nyuwun prisa kalih pepundhen abdi yang mengaransemen adalah Pak Suwito Radio. Wah ya. Duetnya sama siapa ini saya? Oh, AA. Oh. Oh iya. Baik. Iya dah, ayo. Kok tumben panjenengan kok mood nyanyi? Kok mood nyanyi? Ora biasane kowe to sing anu. Hah? Sing nyanyi maksudnya. Sing nyanyi no. Maksudnya mood itu bukan ya Pak. Maksudnya mood itu ini loh, punya keinginan. Nah. Oh, suasana hati. Siji ndelok musuhe sapa, loro ndelok lagune aku apal apa ora. Lah gur iki apa jenenge wae sapa lah gur irung bangir gur bangsa ngono kuwi to karo iki piye ngono ki apa? Iya. Oke. Ayo, mula kaya ngono yo diaturake yo. Gandrung Winong Nawangsih coba kaya apa yo.
Om Cahyo alis kandel weke sapanang alis kandel ya duweku lambe menggairahkan weke sapanang sing menggairahkan aku bokong jebrot weke sapanang bokong jebrot ya duweku iki piye weke sapanang